Makane didelok saka brengose kok malah rimbun dikek vitamin apa piye. Ki lho Pak De iki aku kok salfok karo wayange iki mau. Piye? Kok mirip Iki. Iki Ocen kuwi, tapi ganteng wayange ya. Ganteng wae kuwi. Heeh. Iki go blakon ora go blakon yo ngene iki. Lah. Mirip. Coba jenengan Buka no, gak. Wah aku buka lu udan barat ya ora. Lah udan barang. Nggih. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang sampun rawuh ten acara pagelaran wayang Ki Jumbo Seswantoro. Hei. Nggih. Wong menyapa karo temen kaya wong bakul jamu. Lah yo ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, koma. Oh, nggih. Ayo iki kok drindil kaya Lah. Kaya reporter babalan. Lho kowe bentuk semangat saya mengikuti pagelaran wayang panjenengan kok. Oke. Ya, ora apa-apa. Ini mana ya Pak De? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dijawab. Ya balen wah galak ngapunten kula tiyang Jawa Timur Pak De. Iya. Nggih, pripun kabare bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun rawuh ten mriki? Baik apa ora? Sing lanang kok koyo tertekan. Tertekan dengkulmu. Iya nek wedoke. Pripun kabare baik? Wes semoga diberikan keberkahan perlindungan. Amin amin. Saya juga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Amin. Nggih, niki wau dalam rangka kitanane Pak Kijo. Kitanane putrane Pak Kijo. Oh, putrane Pak Kijo. Oh, oke lho, namanya itu. Oh, Pak Kijo mboten kitan. Ya kuwi. Oh. Ngisor kuwi lho, putra Bapak Bejo Slamet atau Kijo. Kijo mania. Kicau maksudnya. Iya. Nggih, selamat Pak Kijo atas anaknya Mas Vicky Chandra. Mas Vicky Chandra. Vicky Chandra Pratama. Yeah. Semoga bisa menjadi anak yang soleh. Amin. Setelah dipotongnya apa namanya? Apa aja, wis, asal apa wis. Setelah selain menempuh bentuk baru. Selamat atas kedewasaannya. Kalau bener tak? Aku deg-degan ini. Oh mau setelah dipotong nganunya, ora jelas kuwi. Oke, pokoknya semoga bisa menjadi anak yang soleh dan semakin dewasa. Ya, semakin dewasa. Wis moga-moga apa jenenge sing ngungkuli bapak ke? Taruna ngungkulono. Taruna ngungkuli bapak. Nggih, ngoten niku. Nggih ta Pak De? Nggih, bener. Lho Anting. Dalem Pak De. Uga suwe ora nate ketemu. Injih. Iki karang yo awit lebaran kae ternyata aku yo prei ora nate nyambut gawe, ora nate wayang. Yo ming alhamdulillah aku duwe bisnis kecil-kecilan ning omah. Wah, bisnis napa? Oh, aku ning omah bisnis. Napa bisnisnya? Wah, yo rahasia. Tak tukoni Pak De. Jual beli apa? Burung apa? Ojo nyepelake burung lho. Iki Dik Bejo iki bisnis burung lu wah luar biasa lho. Buatine apik lho. Lah yang jenengane burungnya bentuknya kayak apa? Ngerti burungku? Ya. Sik tak fotone tak kirim ke WA-mu. Burung sing sampean doli lho, aku ngerti yo masalah burung-burung. Ana burung nuri kae to. Burung merpati. Sing dilombake bareng burung apa kuwi? Burung ayo pokse ana. Lah nggih. Iso warna-warna. Lah jenengan jual beli burung sejak kapan, Pak De? Ayo sakmene prei iki burung kok. Mbak Ning. Dalem Pak De. Menika sinambi mangayu bagya, kala wau wonten panjungunan Mbak Ning. Nggih, napa? Sing ngersake kasih Mbak Anting lho, ngersake napa? Caping gunung. Ana duwite 100. Tenan ora? Tenan. Anak loro kok. Ora iki nggo dhewe. Oh iya. Iki lho. Saya sangat yakin dan percaya sama Pak Jumbo, orang yang sangat jujur sekali. Nggak boleh ngelawan dalang loh, nggak dibayar. Loh. Oh, wes lunas. Piye? Buatan apa? Jirene huhu ngono kuwi. Nek cara aku tak santet Pak De. Aja. Wis ben. Sekarang yo kaya pancen lambe ngermumoh. Iki ngersake caping gunung, Duk. Di Pinangkani, ya. Kalian Gagelake pundi? Ayo Banyuwangen. Kamu itu orang Banyuwangen. Madura kok Banyuwangen kok. Kamu orang Madura ya kudu iso gagrak wetan.